Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan kanthi bungah gembira cawe-cawe mbangun paguyuban komunitas sing begja raharja. Mugi-mugi wungu dalem Gusti Sundayani kula panjenengan anggenipun asumpa seksan menggaing kabegjan derek Gusti lan pitados sing panjenengane. Menapa malih yen kula panjenengan gadahi kesempatan dikatingali Gusti Yesus sing wungu, temtu menika dados berkah mirunggan sing agung. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah Maria Magdalena nampi nugroho agung dikatingali Gusti Yesus sacara pribadi. Temtu pengalaman dikatingali Gusti Yesus yen kula panjenengan titeni wonten ing Injil rikala sepisanan dikatingali ing wiwitan menika pangling Gusti Yesus sing wungu benten kalian Gusti sing tasih sugeng rikala semanten. Menika pengalaman kebangkitan para wanita termasuk Maria Magdalena lan ing sakmangke nggih para rasul. Tangi saka pati nuwuhake rasa pangling tumraping tiyang sanès. Lan rasa dipangklingi menika ya bisa positif bisa negatif. Yen dipangklingi menika rada dipaidu terus dindengarekake barampung paskaan pingine ya tangi saka rasa males, rasa wegah terus sregep misah kepara saben dina melu misah harian, sregep neng lingkungan, sregep melu kur cawe-cawe ing pangladosan ning wong liya pangling. Wah, biyen iki ketoke ora aktif kok saiki aktif. Biyen ki nek diundangi melu kur ora tau jawab, saiki malah sregep. Nah, ngoten niku sok-sok bisa nuwuhake sikap sing beda. Terus nglokro merga kaya-kaya dindengarekke dipaidu le anggone sregep ning ya bisa tetep semangat. Kuwi dadi charge sing sansaya nyemangati anggone le sregep cawe-cawe. Maria Magdalena nampi nugroho dikatingali Gusti Yesus menika nggih dados charge sing sansaya nyantosake kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus sing wungu saka sedo. Nah, kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 11 ngantos dumugi 18. Nalika samono Maria ngadeg ing sakngareping pasarean karo nangis lan tumungkul, banjur ngingo ing jero lan sumurup malaikat loro mangagem sarwa putih. Sing siji lungguh ana ing ulon-ulon,
sijine ana ing dagan papan anggone nyarekake salira dalem. Malaikat mau ngandika, "Wanita, ya gene kowe nangis." Maria mangsuli, "Sebab Gusti kula dipun pendhet tiyang, lan kula boten mangertos sakmenika wonten ing pundi." Sawuse celathu mangkono mau banjur tumoleh lan weruh Gusti Yesus jumeneng nanging pangling marang Gusti. Gusti ngandika, "Wanita, ya gene kowe nangis. Sapa sing kok goleki?" Maria ngira yen mung juru kuncine, mula celathu, "Pak, yen sampeyan sing mendhet, mbok kula dipun cariosi, dipun sukaaken wonten ing pundi, mangke kula pendhetipun piyambak." Gusti Yesus ngandika, "Maria." Maria mengo karo matur, "Rabuni," tegese Bapa Guru. Nanging Gusti Yesus ngandika, "Aja ngepok aku, awit aku durung sowan ramaku. Kono kandhanono sedulur-sedulurku, aku munggah sowan ramaku lan ramamu, Allahku lan Allahmu." Maria Magdalena nuli nemoni para murid lan kandha, "Aku wis weruh Gusti lan mangkene pangandikane." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, pengalaman dipun katingali Gusti Yesus ingkang dipun tampi dening Maria Magdalena menika dados pengalaman mirunggan sing istimewa. Maria Magdalena jejering tiyang sing gadhahi latar belakang boten cetha nggih, kathah sing mastani Maria Magdalena gadhahi latar belakang sing gelap, dosane akeh rikala saderenge nderek Gusti. Ning pranyata Gusti ingkang wungu kersa lan kepareng ngatingat dumateng piyambake. Gusti boten mawang latar belakangipun, ning Gusti mawang kados pundi anggenipun tresna dumateng panjenengane. Maria Magdalena ingkang esuk umun-umun nuweni pasarean dalem pranyata manggihi pasareane kosong, lajeng terus bingung. Lan yen kula panjenengan gathukaken kalian waosan Injil kala wingi, mbok menawi Maria Magdalena ugi terpengaruh dening cariyos-cariyos ingkang dipun sebar para prajurit bilih makam kosong menika amargi layonipun Gusti Yesus dicolong. Mila lajeng kala wau ing Injil, Maria Magdalena madosi lan nyuwun pirsa dumateng juru kunci tanda kutip wonten ing pundi layonipun Gusti Yesus badhe dipun pendhet piyambak. Nah menika pengaruh informasi-informasi sing boten leres utawi berita bohong sing dilatar belakangi kuwasa para prajurit pinituaning bangsa Yahudi tiyang Parisi menika lak wong berkuasa. Rikala nyebar cerita, mbok critane kuwi ngapusi, ning merga sing nyebar kuwi wong duwe kuwasa terus berpengaruh ditampa dadi kasunyatan, dadi kebenaran. Nah menika salah setunggal bahaya yen jejering kula panjenengan sami duwe kuwasa, duwe pangkat, duwe jabatan, ning anggone ngendika menika ngaya-wara ngapusi, bisa-bisa dianggep kasunyatan. Maria Magdalena ingkang lajeng nampi kasantosan amargi dikatingali Gusti Yesus sacara pribadi menika temtu nggih pengalaman sing luar biasa. Saengga lajeng wantun asumpah seksen dumateng para murid kados pundi Maria nampi nugraha menika. Mugi-mugi kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang, mbok sacara pengalaman langsung boten dikatingali Gusti Yesus ingkang wungu, ananging saking
warisan iman pawartos Injil ingkang dipun serat lan dipun warisaken dumateng kula panjenengan awake dhewe ya nampi kasantosaning iman lan wantun anggenipun asung paseksen menggaing wungu dalem. Menika dados pengajeng-ajeng tumraping kula panjenengan kados pundi gadhahi masa depan sing cemerlang, gadhahi masa depan sing padhang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.